Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur, salam sejahtera bagi kita semua lur. Pada siang ini lur, iki aku arep opo iki ceritane? Arep marani wife ben lur, cacah kita yang mbok ning kono arep tak concong ya ape lur. Iki ceritane aku wis mari opo wis ini mulai sekolah iki mau lur. Jadi soko aktivitas dolan-dolan karo cacah iki yo pas wayang ini lur. Kok jenenge? Ya mulai sekolah ngene iki. Lagi iso penuh kamar cacah. Jadi ini lur. Iki ceritanya tak concong ya ape. Sebelumnya aku tak awakne ape dhisik lur. Engko tak concong ya lumayan to. Wes ngono lur, aku tak perjalanan karo anu, aku tak konten ing dalan TV. Oke, tak utewi ngomai kebeng dulu. Lur, iki aku sudah mau iki aku OTW lur. OTW ning omahe Gembeng lur. Jadi OTW rono lur. Ese. Iya lur tak jancangi. Wonge wong vlog dhewe ning gone chicken e. Ong bakulan lho kaya nyoncong HP iki nyapot to jane. Iki to bakulan ngono iki. Ten ngenten di. Lah nek kancane iki mesti. Lho. Bakulan bakulan dhewe mesti kan lho. Celor. Tas telat. Er. Dewe ke rumah ben gitu lho. Kali wajar dulu ya lori gak enak lah buat lo. Jadi ki ceritanya ini awan-awan ki ya wajar dulu ya caca nih. Tak selidik-lidiki ternyata di rumah Gembeng ngumpul. Dan tak concong ya be. Siap nih senjata sih ya gitu. Kamera selalu siap lur. Gembeng ini lumayan ada cedak nih sedih lur. Cedak dan kong ada rapi dan joy ya cedak omah. Apa ki? Ya kan tuh pas diwing kene lho. Ngeri caki, ngeri caki, ngeri ngeri. Bahaya kita ki. Oh, ngelo windur ini lho. Oh, ngeri. Lho. Iki sudah nyampe rumah Gembeng lur. Ternyata dia ada di sini. Lah, ya ta. Eh. Iki lho. Ternyata wis utik-utik ning kene iki lho. Live dibae ternyata lho sing. Kak kok contoh iki ping. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi anak cara apa iki jane? Wah, ternyata dia masak-masak lur. Wah iki chef iki. Mak opo jan iki? Daniel. Sliro nah iki mesti. Ku Daniel. Tak terus bolong jan iki. Kami nyapa ta wong live kok bingung iki. Sing bumbu coba iki. Nah, iki chef iki lur. Wow, winter iki cafe caca ya di pinggir ya. Saya masak ini. Ya ngono lo, kak neng ngono lo, ben padang rupamu sing ganteng ben gitu. Hah? Poso.
Lur, iki ceritane aku ngecah iki lur. Masa iya? Kita gosok nih. Masak diri lor gitu lor. Masak nih cacah di. Tak racun harapan. Ini lor tak racun. Ben gosong yo ben semangan garangan-garangan. Iki bumbune cefe mau dipik gembeng kok sing gongso masak iki aku. Siap, kalau tinggal bayi, kayak kane. Rusak nih tau gini. Santai tau, kesusu ayo gini. So. Bong lor bumbune cape dian ya wah bumbu gembeng ya jalan enak pura. Pura ti waktu ni penyantai ketut lemai. Bin gurih lah nak lemai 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 gula gula gila. Arah racun ya terang. Kayak ada bumbu masakan apa tuh, Cen? Rahasianya gimana? Oh, enggak, maksudnya sistem rica-rica, pokare, popong, ngono lho. Masakannya kan ada jenisnya didi. Lho, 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 apa ki? Kok ngeri? Campurnya oli barang tuh, lor. Lho, kemana campurnya oli? Ngeri, ngeri, cah, ini masakannya. Cuma amar, krocok, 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 gitu. Bumbu ini lah, ngawur ngeri. Tapi jadi kacang gak enak ya lo masak ini. Aku kurang tahu rasanya. Wis lirat aku dan dia aku dan ini. Gak dia nih, gak tahu masak warna warna aku. Nah lo yaudah nih empat kok. Ini masak ini gembeng yang ini gitu. Oh jajal aku tak nyicip lah, aku cuma aja gak tau. Enggak gongsonanku wis tuwek lur. Jadi tuwek orang kan beda. Mosok lu? Heeh. Peso iki ora oleh kudu wis kopi rek. Apa? Peso. Ndi ta peso entar? Ora ketok. Halo lur, wis gitu aja bos. Konten-konten kuki ceritane ki mau. Yo aku yo nyegak acah dari mumpung kene ternyata pesta kecil-kecilan masak-masak lur. Itu aja lur, matur suwun vlog hari ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel Hendri Lento lur yang selalu menghibur meskipun yang tidak terhibur. Yo maaf yo bisanya sedikit muga-muga iso sing terhibur sing luweh-luweh. Matur suwun sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cet cet cet.